siliring lagi kuno. Bibian Jerastina, majikan sepuh. Ayo, kami prajurit saking Pejajaran. Sarami biasa ini, biasa ini majikan no. Dalam dunia sampean samyang rungu rayi, pendekar itu kan cuma bunga balakapin telu ya. Merdekakan yang sabda nih wong dadi raja. Aturi mama jani. Sing duwe wilayah dawuh wong dadi ratu ya sehingga tepat ing waktune rayi dinakir kabeh prajurit saking Pejajaran aja kari senyari ya mamae patri mamae rama sing bayari ayo kumpul dadi siji rayi. Diburi lumakune wong kendon minangka sesepuh sampean. Ayo kumpul kumpul kumpul. Bibi Anjana Stina majikan tua. Sarang dengan jaini ekti. Mamai cani sing bayari sedaya sami manggung jangkani untuk ningastani katinggal si ketepian rasa seneng lawan rasa bangga bagawis nyawang rampak jajare sekabeh prajurit ananing Pajajaran sawise dikumpulaken dening Wagendon ana ing kula banget rasa tanda tanya Wagendon sing mantak dadi rasa tanda tanya kaya dene Wagendon merupakan dadi salah swijining pilih sepuh ana ing pemerintahan Pajajaran kelawan ngumpulakan secara mendadak nabu bende ambal mama Rizki mama Sahrul ngejalani sesampune kumpul sedanten prajurit Pajajaran mangga buk menawa Wagendon bakal ngumpai tugas kang mahawanter enggal terang-terangan sumangga katuran mama Rizki mama Sahrul mama tuan rumah Bapak Sari sing bayari ya matur kesuwun rayi pertama-tama Wagendon mengucap mari yang urbane jagat nyata rayi sreneng kemurahan yang dewata agung sehingga kabeh prajurit saking Pejajaran waktu kian diparingi waras rayi sebab sinaran sehatiku di atas ning segala-galane di sana sampeyan ketemu karo sedulur kang ananing Cemara Wetan ya blok Cong Jongor karena kondisi ini sampeyan waras kondisi ini sampeyan sehat sehingga ketemu karo sedulur kang anak ning kota Cemara Rayi terima kasih matur kesuwun ya mamai Sahrul Mimi Anjani
dalam dunia sampeyan rasakan kentang datanya rai banget tua kaya dene wagendono rai lo kelawan berarti ora subrian kelawan sabrin tepat ning waktu ni dina kian dina minggu wagendono abu bende yen anas onen onen suarane bende mertelakakan yang ngumpulakan sampeyan rai sewise sampeyan kumpul dari siji tujuan utamane wagendon pengen ngejak sampeyan satu runding tukar pendapat iwal sing dibahas oralian maning kerajaan pejajaran pejajaran setelah sing dadi pucuk pemimpin Sri Baduga yang mulia iwal Gusti Prabu Siliwangi rayi Bapak Sari sing duwe aja sok digawe nangamu tamdune kaya dene Gusti Prabu Siliwangi duwe prajurit sampeyan iki rasa bangga karena andelengaken tugas lan kewajiban sampeyan jare kesengaran prajurit dituntut rasa tanggung jawab di saat menjalankan tugas lan kewajiban tugas sampeyan di luar dugaan rayi eling dening gedika sewa gendon artine bener-bener prajurit anak ning pajajaran mengutamakan kepentingan rakyat menyampingkan kepentingan pribadi sehingga bener-bener dadi prajurit kanggo dadi salah siji ning balometer ning sekabeh kerajaan sejene wagendon iya karena kerja keras sampean antara prajurit lawan rakyat menunggal bersatu sehingga terwujud pembangunan ning pejajaran ora kalah karo negara sejene lagi sapa maningkang melasi sapa kangen mani aduh kapan deleng rakyat penjajaran orang lanang orang wadon rayi artinya kompak ragam carem ya anak singiliran bari matanya merem ya kaya-kaya makuargan kepiting bapak ini rayi bisa newa gendon mengulakan sampean ya sing perlu dibahas orang lian iwal Sri Baduga yang mulia Gusti Prabu Siliwangi tentunya sampeyan guru dewek rayi Gusti Prabu Siliwangi lamun ibarat sengenge wis ananing sebelah kulon ya usiai Gusti Prabu Siliwangi wis tua apa sengenge wis ananing sebelah kulon tinggal menunggu waktu lan saate delat maning bakal suruh gambarane yen manusa usia wis tua arep mlayune mendi maning rayi ya tentune bakane manusa usia wis lanjut ya bakal ngalor-ngalor parane wagendon alias mati ya memang sing aran kematian rayi ya langka wong tua jare ka ana paribasa jodoh pati rejeki blai pun rahasiane dewata agung ya sapa manusane sing weruni blai sapa manusane sing weruni pati laka rayi nah lebahien ya tamtune sampeyan weruh ya kaya dene keturunane Gusti Prabu Siliwangi ya keturunan sing kaluarga Padmi ya tuniba ning den bagus munding layak ya keturunan ya ning Rabi Selir tuniba ning Mas Putra Sonteng Jaya
memang bener lagi singaran kerajaan pejajaran itu negara dinasti ya, turun temurun di saat Lumengser sing dadi raja ya, langkah manik kang bakal warisi tuni banding putra pejajaran. Bener Pak Gendut, artinya pejajaran merupakan salah siji negari dinasti turun. Ya. Cuman kula garap takon lawan sampean Wagendut. Manggarai takon apa? Sing mantak jadi pitakonan kula. Sobungan kaya dene Gusti Prabu Siliwangi kan anake pirang-pirang. Mengko lamun mundure lumengsere Gusti Prabu Siliwangi bakal tunibaning sapa kang bakal menggantikan kedudukane Gusti Prabu Siliwangi. Menurut ningaturan ya, di saat mengko lumengser Sri Baduga yang mulia, Gusti Prabu Siliwangi tuni banding putra Rabi Padme ya. Mungkarna keputusan seorang pemimpin luwih adil luwih bijaksana ya, tenimbang putra-putra pejajaran salah paham. Jadi waktu kian ya, pejajaran garap nganakaken pelantikan ya. Artinya sing milih calon pemimpin pejajaran diserahkan dengan rakyat pejajaran, keputusan seorang raja, supaya putra-putra pejajaran aja salah paham rayi. Jadi pemerintahan pejajaran garap nganakaken salah swijining pemilihan calon pemimpin konon. Iya. Tentune sapa bae sing disetujui dening rakyat kuwen sing bakal jadi pemimpin ya wa. Calone loro ya. Nggih. Pertama ya Mas Putra Munding Laya, kang nomor loro Mas Putra Sonteng Jaya. Kapa Sonteng Jaya ya, artine putra ya Rabi Selir ya, Rabi Nom ya. Nah, kapa Mas Putra Munding Laya ya, Rabi Padmi. Dadi kita harapane rayi aja salah mendukung ya. Ya langkah maning dukungan kita sama Mas Putra Munding Laya. Mau ngomong-ngomong waktunya tepat jam rolas rayi. Saling agama kita menghormati ya. Jadi ayo sedurunge sampean kupai weruh ning masyarakat pejajaran bareng-bareng menghormati ya. Ayo pada kita istirahat sementara ya. Hormati wong Islam sing lakoni sholat berjamaah, sholat duhur rayi. Kita istirahat kok. Wahai kadang para pasukan sakit pejajaran di PC bagian lapangan, ayo tinggalkan keraton pejajaran ya. Kita tuh merap-rap anak yang tapal batas, ngincangin tuh minda ke kakak kul. Berot, belajir, doyok, buran, ajana nasi ketinggal karya, peralat budal bubaringan. Masih liasin
Mamai Rizki sarang Mamai Sarule Gede sing pengeri Mama Tuan Rumah Mama Sare aja sopi kewe lampun bagus perut Mama Ica Mimi Iba kanggo Mimi Aci Rastina Dharma wayangan baik raga langka si kuas Mama Irama Mama Isarul Jalali dibeli pada toya lanjir ayo aja ketinggalan sampai meninggal berarti yang duduk rumah yang duduk sampai bagus Mama Rizki Ajelari Papa Sari Sing Bayar Mama Tuan Rumah Dewe Mimi Ajeni Mimi Ajeni Ajelari ada prajurit di PC bagian lapangan kumpul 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 pada kumpul pul dari pul ayu kita pada kumpul ada Mama Ica Mimi Ica Serundul Serundul ya Sedaya mangkuk jangkene Mama Ica Sikwe jarum suntik dewe kadang prajurit-prajurit pajajaran divisi pajajaran termasuk pribadimu ya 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 ya
saiki wis kumpul bebarengan menghadap lawan Kakang Buel sebagaimana komandan kadang pasukan saking penjajah. Mimi Ajrastina, Mimi Ajrastina, Papa Sarim sing bayari. Alah jaringan. Kang Buel enak cila. Pelo sih. Ini katur semangga gagang sesambune kadang pasukan divisi bagian lapangan saking wilwati ke pejajaran sampun rawuh nepati undangan gagang Buel. Asik mangga wilih gagang buliki artine pengen wawan repuk tukar pendapat ala bebe maknang kita. Mangga bener ucapane kakang blotong kang Buel kok menawa kang Buel ini salah sawijine kepentingan kang perlu dibahas ning saji sumangga kelar wajah mangga pikir arep pengen Mama Rizki, Mama Isarung, celakat kawilara. Eh, senana, wedangi, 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 kopi, kopi, wadah. Si Nasi, lagi apa, ngeraik? Eh, si Rama Jameluan. Iya, Lodong timbalan gagah-gagah prajurit-prajurit wilwatika calon tanda pejajaran selalu mamai-ramai gede mamai-ramai sing atur kita arane berot berode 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 blesak-blesak ya iraga pada baik blesak ya pada baik rasa senang lawan bangga gagah-gagah sewise prajurit pajajaran di PC bagian lapangan seakan-akan menepati kelawan undangan si kakak ya. Para sesepuh aja lo tiga belamu wah itu sampai kaget kira guys kira kaget pada baik kita gak melu kaget. Maning-maning dolho. Iya maaf Bang Blotong. Mungkin selira iki rasa tambulan rasa sadadanya. Sawise si kakang iki ngumpulaken prajurit pejajaran bagian lapangan di setengah perjalanan. Durung mati kuwasa. Wow. Kawruh ana lawan sirara iki. Pripun-pripun. Sedelan paling pajajaran bakal dianakakan salah suci di penobatan. Di antara nek nomor siji Soteng Jaya nomor loro Kunding Laya. Bener ya. Tapi ingat aja selera baiknya aja kati salah pilih ya. Kang Den pilih kelawan selera orang ada lihat. Nama Edien aja lagi kawela. Iwal Mas Putra Soteng Jaya. Mustilah mengger Putra Soteng Jaya iki dadi pemimpin ning pejajaran. Tentune harakat lan derajat kita iki dibakal ning lapangan. Loyang iki gagah. Iya. Wis dadi keputusan maklumat saking Gusti Prabu Siliwangi. Iya. Sing bakal dilangkat iki wong loro. Iya. Yaiku Wilayah lawan Soteng Jaya. Sedulur adate kan kendang gede sih sing mangkenen ka bla embla em ya kula boten salah pilih kakek artinya wis jadi ketentuan batin kula bakal milih Mas Putra Soteng Jaya ya sebab apa Mas Putra Soteng Jaya iki artinya pendidikannya menunjang gaulnya luas. Mama Isa,
nyeri. Tapi ingat Rai, kita bermain politik ya, kepala tapi tetap tinggi. Awas, jaman sakit ini jaman duit ya. Paribasan masyarakat ini orang gelem sewu di rongewu. Di rongewu ya kang. Orang gelem di rongewu di lima ngewu. Tentu sekarang nusaku kabe kebakal lumpuh kena duit Rai. Jawabir si teliti hati-hati waspada laku lambai sedang digoreng serel. Nah setan guno bocaku banger serongan ning kitaku. Oh banger ning wong dawuku lagi kita nganu panjak sedang digoreng slang lambe mangap dijajali karo godong. Mager nih gini ya. Cakap pepewan pengen meruh. Anu aka pengen meruh. Bakakin ki arane berot. Bocah muntur anak emang carim tukang adang. Delengan arane berot raine kaya serabi durung mateng. Suaranya kayak wong endog ninggal. Apa sih lo? Endog ninggal emang kene. Bener. Tuman, teman. Aduh. Ariana yang ribut. Mang sadut. Lagi ya pasirak umang sadut. Ketengerar mene. Ayo. Dilingkup meneh setan. Ayo, arep ngedok kita ya Kang Bul. Sira ku anak macam apa, eh? Apa sih, ah? Wong tua wis siap-siap. Nakun. Ya kayane sekalian lirik. Setan. Maaf. Tiada apa-apa, Ibu. Oh, ada galak kok Kang Bul, ah. Ada galak. Aduh. Ayo. Lar, ayo lawan juara. Bagus sirak ya. Ayo bagus dah. Kita mah anak semak. Semak siapa? Semak akur. Kaya iman be disirak. Ya ente Bapak Tasim. Bapak Taskim. Iya Bapak Taskim. Hebat Sirakia. Ya hebat dah kita mah anak gaul. Tuh anak gaul Bapak Sirakia. Anak apa? Anak aul. Aul dah kita nek kirik. Kirik mungkin. Coba kah lawan banyak. Aja ning kene. Bakak iku kuning jamban. Wah, ya sirak terlalu sesuai kaya. Apa? Terlalu sirak. Arane kita terlalu. Iya. Hari terlalu maya ditembang nabae. Ya, ya bisa. Sayang apa, Bro? Awas be. Terlalu demen gulane sampeyan. Aku ayang temen lamon putus ning dalan. Orang yang kita ayo seraku pengen kayak kono emang ngerti beri kita ngomong seraku ayo ngerti ngomong apa mau kita ngomong kerungu sampein karo Kang Blotong tadi ngerowakan ngerongok kena kita ngobrol karo Blotong sirang ngerowakan iya ngomong apa kita mau kaderan ngomong emak embu. Aduh ki temenan bae ayo ki gulet ki bom orang lawan sih lawan lawan seng hitam mah ya wujud deh ya daripada kita meyak kanggo cocok iya apa sirak rai ini di sini ah rai iki disangka tutup cerek rai rata ayo rata pan beli lumayan oli gawe ene semak karo bapak. Bok bapak ini orang kurang kaperan gak bisa sirak. Apa nek? Oli. Ya oli. Aro bebek.
jadi mengkenen kang buwel arane gak kita mas sekedar umur ya manusia jarene kau ora tanpa umur mandakan gelis tua. Nah sekian mulane iki jare dhewe arep takon ning kang buwel takon masalah kita enak lagi istirahat iya. Cuma kokon kumpul ning kene iki maksude apa lan tujuane apa kono kang buwel. Bapak takin. Tadi sirah kita takon. Iya. Tujuannya di sana si kakak iki ngumpulaken pejabat pajajaran bagian lapangan. Iya. Sengaja nek kita iki mapak calon pemimpin. Kaya Danengger Putra Sonteng Jaya kang aran kepatian. Oh, dadi Mas Putra Sonteng Jaya kok arti angkir. Iya. Oh, ya ayu sekin bayu gak ah. Yang kedingin durung tutuk no bro lagi. Oh konon. Sing jelas dolho mengko bebarengan jaluk dukungan sing masyarakat penjajaran blok Cemara Wetan dijaluk dukungane pokok dukung Sonteng Jaya. Oh maksude. Jadi pemimpin. Aja watir ning bloknya kita kok gak dikembarakan kira-kira dukung kacung Sonteng Jaya. Awas aja salah pilih kononnya. Awas aja salah pilih konon. Siraku bisa beli kemborak kena kira-kira masyarakat iki dukung Sonteng Jaya. Ningkene maning pos satu ku durung ana wong. Ningen di sini. Yang kok bakal balik ning omah. Ya cek pengen ngurus carane priwe? Carae. Iya. Ya biasa. Bruk jajar kayak apa? Sok. Kita ki wong apa kene? Wong penjajaran. Penjajaran. Wong penjajaran. Heeh. Pengen bruk kita. Iya. Alam sulum. Alam sulum. Aja alam sulum. Pertama ya ke alam sulum. Sampurasun. Oh iya, sampurasun. Rampes. Nah. Masyarakat pejajaran. Pejajaran sekitar blok Cemara Wetan. Tulung apa? Aja salah pilih. Aja salah pilih. Ora bisa. Nyong mani ilate cintak. Ilate cintak di rama. Ora bisa. Dul gangnya serundul di serundul sirake iya ya serakan serundul beli iya waktu siap-siap sirane nyerundul sakit mengerendul ya iya ketepatan kelawan waktu ya kita bakat di kepatian akhir-akhir Putra Sonteng Jaya ya iya cuman sebentar akhir gimana lagi beri-beri senajan kita iki bakal berjuang demi Ger Putra Sonteng Jaya ya. Ajak ati patah semangat demi Sonteng Jaya mustine si Reki aja jadi perhitungan rai. Lho ya nggih Kakang sebab artine kan calonnya kan loro. Loro antara munding laya divisi bagian dalam. Dalam Mas Putra Sonteng Jaya divisi bagian lapangan termasuk kepatihan. Iya iya rai. Ya otomatis lan jelas semaksimal mungkin kula dukung Mas Putra Sonteng Jaya. Bagus. Tapi ingat Rai, dukung aja cuma nih cakemnya ya, sampai batin dan sampai hati Rai. Ya tentunya lah Ger Putra Sonteng Jaya kita di pemimpin, kita uripe bakal bahagia, bakal seneng, ora panasan maning ning lapangan. Ya mestinya mengkonon Rai. Lotong, lan kabe para pejabat maning pejajaran ya, kita pay waktu kesempatan, kanggo menghilangkan rasa kejenuhan, kanggo menghilangkan rasa kepusingan, bruk salam kanggo sapa. Matur kesuwen geng. Nah, serundul, sedulur kita berajak tekani kepatihan, ya, ingene kang buwel ngupai kesempatan, aja sampai para jurid divisi bagian lapangan ini rasa kakang stres. Dipai kanggo hiburan. Oh, arep hiburan. Iya. Ya wis mumpung ketemu karo Cemara Wetannya. Kanggo wong Cemara Wetan. Iya, masyarakat. Sing duwe hajat ki Mama Haji Sarim. Bunda Haja Rastina ya. Pada bae kaya sinden. Iya, ingat medulur. Meduluran memek. Oh. Tukang suling nyawer. Asik. Nyawer kita kini kanggo jajan ya. Dipai pira kono arti beli duitku. Dupai pira 8000 kulku 2000an loro dadi pira ya loro karo loro ku pira ya
gelengen iki cece. Kinrong ewu. Kinrong ewu pojok maning pira. Papat siji nek udoro. Loro. Telu, kin siji papat tadi 8000. Iya, pinter. Ya wis dapat Kang. Aja belanja bae. Ya sampun ya, Kang. Mungkin kula kanggo bagi-bagi salam ya wong Cemara Wetan. Sapa-sapa khusus kanggo Sing Hajat lan uga Sing Hajat lan kin minangka sedulur ora kenal nang duit. Ya ora kena. Bawahan nang duit orang harga cuman atas. Lumayan bae. Sing Hajatan ki minangka sedulure bos muda Lingga Buana ya. Om Asep Kurniawan. Nah, ning kene ayo doyok. Hitung-hitung salam pertemuan ya karo wong Cemara Wetan undangan sing wis hadir. Ayo dihormati. Ayo dihormati. Bapak tuan rumah dihormati. Sat. Di bae. Terutama Kang Yo Ademo. Pemuda-pemuda Cemara Wetan ya. Anggota lebih dengan Nanik Taiwan Nopresti Nopinta Budaya Bal dengan Nanik Bali Mimi Erika Nus Anggok Kang Toha Kang Toha Kang Demol Cintia Soti Kang Budia Perdana Kang Demol perkawinan sirah tak bisa kita akan nikah sirah Semoga berbahagia. Kang Toha, Kang Demol, Kang Demol, Mas Baik.
bos muda Lingga Buana, Bini Erika, Sindia Muda Nanti, Budaya Abang. Blotong hari lagu enak kok katone sedih lah ya hari lagu yang blenak masuk katone suwe pegel nah habis dibur ya hormati mama tuan rumah ya terentel ya pripun Kang Buwel sekian langsung beli oh langsung beli ya langsung ning kacung kala grantang kala grebet Sonteng Jaya iya Sonteng Jaya anaga Gusti Guru Grantang maklum kita mau nganyar lan para curit pejajaran ujung hati kelayatan ya kita mampati kepatian kita ngangkir kira putra Sonteng Jaya Sonteng Jaya acara sakangkit sini setekan yang kami para-para curi pejajaran angkiri selera bongkar putra Sonteng Jaya serudul iya Kang Bul paket keparan kawan senangkan ya yuk sarang Kang Bul perlu nek angkiri kira putra Sonteng Jaya mangga iya menik Rumike di bumi iya ingat aduh waduh wah kebapi dik sabawana iya iya pinter posisi singi gandul ayo bareng-bareng menek melu kepada Bapak Ibu undangan hadirin para pemirsa yang berbahagia sehubungan ada acara langsung dari Bapak Tuan Rumah sekeluarga yaitu akan mengadakan acara adat acara temo maka dari itu kami mohon kepada Bapak Panitia yang akan memandu jalannya acara temo kami persilakan untuk naik ke panggung mangga terima kasih nyuwun agung pangapunten dumateng sedaya para undangan termasuk juga para pajengan kami selaku tuan rumah akan melaksanakan yaitu temuan saking arah punika mangga sedaya mawon samia guyub anggenipun jalan apa melaksanakan temuan puniki lan kula suwun sangat dumateng ibu sinden atau gamelan kangge mengiringi jalane temuan kelawan diringi apa lagu pengantin baru dumateng Bapak RT Casiman supaya bisa mengatur jalannya upacara yaitu temuan. Mangga dimulai mawon.
Bye.
Kang Demol sing duwe soti. Matur kesuwun dumateng sedaya baik niku undangan maupun para pajengan, sekaligus mungkin mengucapkan selamat kepada kedua mempelai. Saking arah punika semina malih kula aturaken matur kesuwun.